Jamu, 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 jamu. Loh, bakul apa kae? Mbak! Bakul apa? Jamu, Mas. Pak ki pas mulai. Tumbas! Monggo. Jamu apa tuh, Mbak? Macem-macem, Mas. Beras kencur kali kunir asem. Lagi jamu apa? Ih, gepyokan, Mas. Bah, jamu kok nyarakne wong. Nyarakne piye to, Ki? Lah digepyoki, Mbak. Yo, jenenge tok gepyokan, Mas, tapi ora digepyokne sampean. Oh. Ya wis, beras kencur ya, Mbak. Sak gelas. Nggih. Nggih. Ah, seger. Nah, Mbak, kunir asem. Oh, nggih. Monggo. Mantep. Kepiyokane mung sing ndi, Mbak? Loh, gepyokan barang, Mas. Iya no, kepiyokan sik. Ya. Menisan pahitane, Mbak. Pahitane barang. Iya no. Lho, Mas iki. Hah? Pahit lho iki. Wis to, Mbak. Jamu pahit kaya apa lek sebakule manis kaya sampean, rasane mesti katut manis. Mas iso-iso ae. Domongi aku petau to, Mbak, ngapusi. Napa ya, Mas? Biasa, Mbak. Aku lek ngombe enak ngene iki mesti melet-melet kayak kiri. Walah, dolayak persis. Teman-teman kondi lho, Mas. Alah nunggu sawah ki lho, Mbak. Karo nunggoni wong kerja. Mulai tak tunggoni padha mbalung. Lah, emang sampean ndi? Ya sakriet kita, Mbak, mulai teko kene sampai teko kowono ki sawahku kabeh. Wombo no, Mas, berarti. Iki ras pira, Mbak, sampean roh sing ning daerah Ngesong kidule galian pas. Kuwi enak lek limang mene ya. Desa Ngesong kidul galian pasti kok gak kuburan to, Mas? Oh no!